monggo nderek. Lah berdua sampean pengen nembang apa? Lho, manis no. Manis nih loh. Lah Pak Eko ketinggalan. Iki lagu paling ngowet tentang TikTok ya. Iki lho nyuku Sumawardani mosok karo ya apa sih rek. Tong tak goleki tutuk kono, tutuk kene, tutuk gentak. Sebenarnya ini gawat gitu. Coba kancane lab. Anane lep Apa nih lek? Sing piye? Larase slendro apa belok? pelok barang. Weh barang. Piye nih? Piye jajalan? Manis dik, Kasih. kowe kencing Alah. Kowe pancen manis. Pancen manis dik. Tambah manis Yen kowe ora lamis, yen mesem manis sing ngungkuli madu, kaya bisa. rontoke jantungku. Terima Pak. Terus apa nih? Awakmu. Ganteng. Lagi ndak ganteng ah. Ya Etok-etoke. Etok-etok nyamuk gawe legoku ngene kok. Makasih. Kaya nyambe panggilan gue aja, belok nih gitu ya. Urung bojo jujuk. Wong nek maido aku entuk bojo malah ngene. Tak untuk bojo ngene. Apa? Nyambe. Pak Roy lah. Oh, jawaban ini. Ganteng mas. Oh iya. ganteng. Banyak dia. Sampean ganteng. Saya ta? Niki mau nih Mas. Nggih, niki mawon. Manis. Pak, dulur lanang Pak Gatot nggih rawuh. Alhamdulillah. Pak Gatot. Nah, dan monggo kita terusin. Ya.
geger. Herek. Terus ya Mas. Aike. Gundel pat. Nyongki lagi kowe. Dembe. Oh,